Sisar arisan. Pak De sinten? Sisar. Sisar. Oh, Sesar. Arisan. Siji. Oke. Ayo arisan ki ya alon-alon mosok grudukan. Aja Oh. Campur Sari Indonesia coy. Gomas audio video sobeso. Nyusahkan barang. Bisa goyang lagi so. Mas Bambang ayo. Bisa goyang lagi bro. Mosok wedi. Engko nek ujug-ujug mencolot ngono piye jare? Jare palaman. Ya genah aku pengalaman aku no karo awakmu. Lah iya jare palaman. Mosok wedi. Kandhane. Palaran mbahmu. Aja sampe.
selanjutnya Pak D Cesar.